Raden Sudarsa kairing kelawan Nayantaka Bujagati Kyai Semar kelawan Mangundi Wangsa ingkang sumedya mangkat dhateng Kraton Jurampara gantos ingkang winuwus anyrasaken wonten Dempok Pertapan Wukir Pidikan sinten ingkang ngrenggani wonten Dempok Pertapan Wukir Pidikan ana Praceka Suradranawa prambataning kayu pawaba sudi paring nama gancang paring juluh ingkang ngrenggani wonten Dempok Pertapan Wukir Pidikan peparat Sumang Pandita Reksi Begawan Buddha Wiracana asmane Begawan Buddha Wiracana nawiji nandra candraning sang wiku alasan gecol sirahe lempot embun-embunane nunung bathuke nuding drijine gatik sikile nanging awane sang wiku apun dipun maksudaken ingkang sanes lempot embun-embunane mertandakna jembar naware pripat amba kera pertandakna ora meriyati kamulyane wong liya kasawanen kelawan sekabat Bambang Pamularse kowe nggih Kanjeng Rama nimbali ingkang putra Pamularse Kanjeng Rama ayo omong-omongan ana Dempok Pertapan Wukir Pidikan kene nggih sajak kok beda karo padatan kang wis lakon Pamularse kowe nggih Kanjeng Rama Waduh, aku kok ya bingung-bingung dhewe kaya mangkene. Putraku Bambang Pamularse, kowe nggih Kanjeng Rama nimbali ingkang putra Bambang Pamularse. Kula ngaturaken sungkem
pangabektiku dumateng Kanjeng Rama Begawan Buddha Wiracana. Iya pamularse wala wali anggonira ngaturna sungkem bektinu menyang pun bapa. Iya nggih tak trima kanthi bungaing pamikir, tak trima kanthi legawane panggalih mangkunu. Pangestawanipun bapa enggal ditampanana pamularse. Oh inggih Kanjeng Rama sewu kapundi. Kula trami asta kula kekalih mugi dados jimat kula gesang wonten alam bebrayan mriki Kanjeng Rama. Pamularse ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Tak sawang pirang-pirang dina iki anggonmu nggubel ana percabaan pertapan wukir pidikan kene iki ana apa ngger gagih matura pamularse. Oh inggih Kanjeng Rama ngaten lho Kanjeng Rama. Kula menika napa saged dados pendhita kados panjenengan ngaten Kanjeng Rama. Lho lalapo gak iso waton temen anggonmu nenuwun menyang sing gawe urip kinap para tamtu sliramu bakal kinabulan dadi kaya pun bapa ngene. Umpama sliramu ora bisa dadi kaya pun bapa ngene dadi sekabat sing prawira ngunae apik. Apa sih sekabat sing prawira? Sekabat kang bisa nglawan watak budi kang asor. Dadi sekabat iku ora oleh duwe sifat cetil jahil sak penunggalane. Menawa sliramu wis duweni watak budi kang asor guru bisa dadi pendhita kaya pun bapa ngene. Putraku pamularse ngestakaken dawuh Kanjeng Rama nimbali ingkang putra pamularse Kanjeng Rama. Iki ana pujangga ngger. Iki ana pujangga 1 sampai 10. Iku mengko sliramu kok gawe sang urip ana alam donya iku ora bakal kleru anggonmu ana urip ana alam donya iki. Lah iki ana aksara 1. Sliramu urip ana alam donya iku kudu bisa nyejekno samu barang apa wae. Nyejekno samu barang sing becik lan ora becik. Lah loro, sliramu iku lara dhisik. Kepingin mulya iku kudu lara dhisik. Kaya wong poso ngene iki lho, Nger. Guru nemu riyayane. Lah 3 sliramu kudu bisa nelokno nafsu petang perkara amarah, alwamah, mutmainah, syukiyah. 4 sliramu bisa mapakno angger murid ana alam donya iki. Lah 5 sliramu liwata dalan sing becik, aja nganti liwat dalan sing ora becik. 6 sliramu kudu bisa nemtokno anjer-anjer uripmu iki. 7 sliramu ndolek pitutur sing becik, ndelek pitutur luhur sing becik. Umpama ndek kene iku ana suwijining pendhita sing gentur tapane iku wajib kok suwitani. Banjur ana aksara 8, sliramu urip ana alam donya iki kudu bisa nandhakno samu barang apa wae wolak wali dhisik. 9 sangaten. 10 kalamun besok sliramu dadi wong tuwa, dadi wong tuwa sing bisa nyepuhi karo anak-anakmu. Aja dadi wong tuwa sing tuwas brabas kakean ampas ngono. Pamularse ngestakaken dawuh Kanjeng Rama nimbali ingkang putra Bambang Pamularse Kanjeng Rama. Lah iki
Lah iki ana wong sing arep ngalapati Arya Janaka. Lah iki ana wong butuh pitulungan, Ger. Lah iki ayo tindak menyang kraton Jurang Parang. Lah nduk kono iku Prabu Kumbaradewa iku ngarepno sirahe Rejuna. Lah iku mang sing digawa karo Kumbaradewa iku lubune kertas lancang seta sing dicipta karo Bathara Kresna dadi sirahing Rejuna. Lah iku rupane ana kraton Jurang Parang iku ana gedhe-gedhene peperangan. Ayo Bambang Pamularse, sliramu nyawiji ana guwa garbaku kene. Banjur ngentasi karya tindak menyang kraton Jurang Parang. Oh inggih Kanjeng Rama. Bambang Pamularse sabdodo ambal kaping 3 manjing dhateng guwa garbaning Begawan Buddha Wiracana. Begawan Buddha Wiracana sumedya mangkat dhateng kraton Jurang Parang. Begawan Buddha Wiracana boten sumedya lumampah ing dedharatan munggah gunung tumurun jurang lasak glagah ayangan. Ngicak rila kang gumantung nungsung kelut ngayam alas sumedya mungging dirgantara Begawan Buddha Wiracana. Begawan Buddha Wiracana jejeg pertiwi ambal kaping 3 gayuh ing akasa campuh kelawan soroting yang wangkawan.
penak anggonku sumedya ngalapati prajurit Kraton Ngamarta. Iki ana pawongan sing ala tanpa rupa ngadang lakuku kisana. Aku melu takon sapa kang dadi asmaku saka ngendi mijil negaramu. Yo, wong-wong iku ngarani aku iki jare Begawan Buddha Wiracana pertapanku wukir pidikan. Kon iki Prabu Kumbara Dewa. Iya, ya aku Kumbara Dewa. Kok cik nemenmu kon kepingin mateni Arya Janaka. Kok cik nemenmu kon kepingin mateni Rejuna. Aku ngerti nek Rejuna mati sliramu bisa nrimo tumuruning wahyu katentreman. Lah menawa nek kene iki isih ana Begawan Buddha Wiracana, aja bali nang ajal kamulyanmu. Kon sida matimu merga Buddha Wiracana. Dialah Buddha Wiracana ngabari Prabu Kumbara Dewa. Lho, ana kene pecating. Gumbel dados sawiji Begawan Buddha Wiracana kelawan Prabu Kumbara Dewa. Padha lungite ya padha digayani. Sami-sami jati kesisipan luyur sida burih kencokan balung. Umpami brengkesan ngaten tical bidinging lopor godhonge widar sejatine. Begawan Buddha Wiracana widar Badar Ratu Ndiwarawati Bathara Kresna kelawan Arya Janaka. Prabu Kumbara Dewa widar Badar Dewi Wara Bratajaya kelawan Dewi Wara Surikandi.
Binatara usanane sing mangemba rupa Kumbara Dewa kok Yayi Bratajaya karo Yayi Wara Surikanti. Lah Begawan Buddha Wiracana sliraku karo Yayi Rejuna. Lah Yayi Wara Bratajaya iku dina-dina anggone goleki garwaning Arya Janaka. Lah iki mang aku buru mudhun saka Kahyangan Suralaya mundhut wahyu katentreman wahyuning kraton Ngamarta. Lah iki tak sumedya tak turun wahyu katentreman menyang kraton Ngamarta. Yai sinuwun. Adi Sena, Adi Rejuna, Yai Nakula, Yai Sadewa kula ingkang sumedya anurunaken wahyu katentreman Yai. Kahyangan Suralaya mundhut wahyu katentreman wahyuning kraton Ngamarta. Sumedya kula turunaken dhateng kraton Ngamarta Yai. Purwaning carita sedalu natas kengang winastalan sedalu natas lampah tumuruning wahyu katentreman sumurun dhateng kraton Ngamarta. Para dewa ndawaken ganda ingkang arum-arum dhateng swarga lupa. Semanten ugi ingkang kagungan kajat kedawan ganda ingkang wangi-wangi saking swarga lupa ingkang kagungan kajat boten wonten alangan setunggal menapa-menapa slamet sak keluarga sedaya. Ingkang kagungan kajat adoh bilaine kathah rejekine. Tumuruning wahyu katentreman Ngamarta tinentang wahyu toya pertanda Andrawina Bujana ana panutup tancep kayu wonten lebeting negari Ngamarta.